ya mudeng Pak Alek pengalaman ya Pak ya. Demenane anu bensin. apa ki jenenge kae apa kae Apa ta? ndang bawa apa kono Hendro anu kan aku bingung Teramasake. Ngomong. Iki lho piye? bawa Oh gak iki kowe iki jane iki sinden apa tukang son kok Iki kok lak dike joget ruwet ya. nadyan wujud temong peksi kuwi ya kena terus ada Nadyan wujud temong paksi kan sing mirsani iki ora ming piyayi sepothok kiai nem yo mirsani sok ora paham mbak niken sing bawa awakmu sing bahasake Indonesia Kalau bisa enggak bisa lo? enggak lo ya bisa lah gua jadi Jakarta telung pendak kok. kamu di Jakarta lame Lah 3 pendak. sama siapa aja Ya sama itu Bulura. sama nyokep Nyokep bokep. Nyokep. bokap Ojo kuwi to bolak-balik ning kene ditokne ning nyucuk nggih. Iki wis nyucuk isine kono kuwi gak saliho lho biasane. iki no Wis arep tak gawe gak beda mbok gawe ngono nek gagal. Dibuat tali kendat. Tali ini bronto ya apa Pak? Artinya bahasa Indonesia. Dibuat tali asmara Oh iya, dibuat tali asmara, iya. cinta dan kasih sayang. Oke ya Alus manis toramra. Urung sih. Ati. Alus mulus. Kok mulus toh? halus Halus. Alus Dan- ini halus Pak. halus dan memikat hati Nah, bener loh. Peturuke pinter Kowe tak warai kok Oh diterokne. Kowe ki tak- ngomong. kowe ki tak warai irul Ya sorry, maaf. Ngono nesu. Mulih kok piye? ya mulia Urung bayar. Sik kok delok Kak. ya Masa wengken Ayo. Sik pilih mobilku. Sudah lama saya berkelana. terus golek isi podang jenar Mencari jenar apa? burung Jenar apa? mencari burung yang sangat kuning. Kok kau tahu sih? Ya bernyemplung jumbleng gimana terus ibu Iba bunga ing atiku. Betapa senangnya hatiku oke ketemu Niken. upama mbak Niken iki dadi kembang kowe dadi apane Jos Aku jadi tawone esok ngentuk sore ngentuk bengi ngentuk saben dina ngentuk upama mbak Niken iki dadi kompor kowe dadi apane aku Jos jadi pancine esok melangkring sore melangkring bengi melangkring saben dina melangkring oke ayo kan jajan upama mbak Niken iki dadi ambulan kowe dadi apane Jos aku jadi penunjuk jalan nih namanya teh kowe oh ya Akhirnya. aku ini iso aku suwe-suwe kok kaya Mbah Gareng Tuban mau diblok ya Nyanding bisa dadi tombo